kali ini dijamin gagal diet. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Pokoknya sing jenenge rencana ki ya mung dadi rencana. Lah piye meneh, jane iki masake mung sederhana, tapi malah imbah-imbuh wae. Apa meneh nek gawe sego tiwul kaya ngene iki, wis babar blas ora kelingan nek arep diet. Wis lah ora apa-apa lemu, sing penting ki sehat, malah ketok nek di rumah sing tenan ning bojoku. Kepawone lagi dienggo masak sego tiwul, dadi men cepet satset, masake lawuh ning kompor wae, ndelalah isih ana ikan, dadi arep tak balado wae. Bumbuane dicoper wae men keendang satset, ana bawang merah, bawang putih, cabe besar, aku ora duwe cabe setan ya wis ora apa-apa. Tak tambahi kemiri, tapi aku ora duwe tomat, tapi ya wis lah ora apa-apa ngene wae wis suwe nak pol. Lali ditambahi seasoning, bumbune ketok medhok banget ya lur. Ora lali dicek rasa dhisik, wis suwe nak apa lur, jos jis pokoke langsung wae gek dipateni kompore. Iki mau ikane ya wis tak sisakne, sing ora dibalado dienggo si bocil. Bocilku kan isih angel ya nek maem sing sebangsa modok pedes-pedes ngono ki ra doyan, dadi kudu dipisahke. Pas kan lauwe pas mateng, segane tiwul ya wayah mateng, langsung wae gek tak angkat. Segane tiwul meh tak campur karo sego putih, men dadi sego uleng. Lah nek wis ngene iki kok ketoke enek sing kurang ya lur. Oh iya, kurang cocolan ya lur. So rasa bingung-bingung merembet ning etan omah wae, enek ijon-ijon, gek langsung wae tak pek. Kan nek wis ngene iki cocok banget kan lur. Monggo maem dulur.